Menika lho, cah sawi Pak Coy lan ugi cumi cemeng menika. Cuminipun kula tutul-tutulke wonten sekul. Kula maem sekul kalian bumbunipun rumiyin. Monggo maem. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, eco sangat. Niki lho cumine, kraos pedes saking Lombok lan ugi wau ngangge mrica. Ampun kesupen, ugi maem janganan. Menika Lombok ijo nggih, nanging dados cemeng amargi tintanipun cumi. Nah, cah sawi kula menika mboten kula bumboni neko-neko, namung bawang dipun geprek mboten ngangge lombok ugi. Bibar menika dipiur-piuri uyah lan ugi penyedap sekedhik. Mameng atas-atas nggih lur, mangke ndak keselak. Wala, menika diulet dados tunggal kemawon nggih. Cuminipun. Duh, sekule sampun telas. Cuminipun empuk mboten alot Kang Mas Mbak Yu. Niki lho bawang petake. Lomboke dipun puluki rumiyin nggih. Lah niki gonge. Alhamdulillah, sampun telas, cumi pungkasan.